Truk, wis janjane iso paham ora, Truk? Truk, wis iso paham ora? Jenenge kabeh wong iki ora kabeh wong duwe gaji, Truk. Tak kandhani, Truk, kowe aja ngeyel ya ta. Ah, ora kabeh wong kuwi duwe gaji ngono to, tapi kabeh wong duwe rejeki ngono. Ah, rejeki Gusti Allah sing ngatur, Truk. Ya ta? Wis ora usah kuwatir marang uripmu, Truk ngono. Ah, aku tak joget sik, Gong, aku joget sik. Ah, Petruk joget. Ayo Bagong yo joget, dang kentung, Bagong joget ya Truk ya. Bagong joget oleh Truk. Salam jumpa lagi dengan saya Bagong. Oke Truk. Iki Bagong menghibur. Tak kandhani ya Lur ya, ora kabeh wong kuwi duwe gaji ngono. Tapi kabeh wong duwe rejeki ya ta. Rejeki sing ngatur sapa? Sing ngatur rejeki ya sing ngecet lomba ngono wae andane Petruk. Ya ta, sing duwe rejeki kabeh kuwi duwe rejeki ngono. Cah gedhe, cah cilik, enom, tuwa ngono kabeh duwe rejeki Petruk. Ngandhani Petruk. Iki. Yo ngene wis piye karepe ayo. Rezekine wong iki dhewe-dhewe Petruk. Halo? Ora usah elu-elu Petruk. Rezekine wong dhewe-dhewe ana sing ngatur rezeki kuwi ora usah kuwatir marang apa kang arep mbok pangan sesuk, arep mbok nggo sesuk, ngono ya Petruk. Andane Petruk. Ora usah kuwatir. Sesuk kowe arep mangan apa, duwe beras apa ora, ngono wis ora usah kuwatir Petruk. Rezeki iki ana sing ngatur Petruk. Ana ndi? Ayo kandhani Petruk. Omahmu ndi Omahmu rek ya aja kono kae ta. Aku wis tau maro nang omahmu ta Petruk. Irungmu mancung ngono ya ta. Iya Gong kowe ya wis tau nang omahku to Le Gong. Iya aku ya wis tau nang omahmu juga to Gong. Ngono kuwi. Ya ta. Iya jenenge sedulure ngono kuwi Petruk. Ade kan Kakang Adi ya to. Ndi Kang Gareng, Kang Gareng. Kang Gareng. Jedulke Kang Gareng. Oh iki Gareng. Ya Gareng. Iki Gareng lho lano sikilku gejik ngene iki lek sikile gejik, tangane cekung ya Gareng ini Gareng terkenal dengan Gareng Ceko ngene iki. Ya ta. Terkenal dengan Gareng Ceko juga. Oh. Petruk. Ora apa-apa Petruk. Nang Gareng Kang Gareng. Oh ya. Wis Gareng nang kene sik ya. Wis mandeg sik. Pituture Bagong iki dirungokno ya ta. Kang Gareng, Kang Semar, Kang Petruk, Kang Gareng rungokno ya ta. Kabeh wong iki diciptakan Gusti Allah Gusti Allah duwe cara untuk menciptakan manusia iki dengan segala keunikannya ngono ta. Ora usah dibanding-bandingke kae kok duwe iki ngono kuwi ora usah dibanding-bandingke ya ta. Kayak kok rumput tetangga lebih hijau wis ora usah ya ta. Rezeki iki ana sing ngatur ngono kuwi ta. Sing ngatur rezeki sapa ya sing ngecet lombok, sing nyiptakake langit lan bumi, sing nyiptakake awan lan bengi ngono ya ta. Ndi Lurah Semar tak jeluke. Ki Lurah Semar rene ya, Ki Lurah Semar. Ana apa to Gong? Kowe kok ora gomyak-gomyak men iki ana apa? Ya ta. Ana apa Gong? Oh iki lho Kang Bapak Lurah Semar iki anu ana iki kuwi mau lho. Oh iya, piye tak genahke ngono lho. Piye? Kuwi mau Petruk kuwi mau lho tekon tidak semua orang punya gaji. Ning semua orang itu punya rezeki. Le sumo rantai. Bener kandamu Bagong le tole. Iya Gusti Allah kuwi Kang Maha Adil, Gusti Allah kuwi Kang Maha Kuwasa. Aja kuwatir yen kowe njaluk ndedonga ngibadah kanggo marang agamamu, ya to. Tindakno ajaran agamamu dhewe-dhewe, ya to. Rasah nyimpang iwa, rasah nyimpang nengen. Wis tindakno ajaran agamamu le. Tak kandhani Gong Bagong, ya to. Anakku kabeh Bagong, Gareng, Petruk tak kandhani ya to. Tindakno ajaran agamamu dhewe-dhewe ngono le. Ya, tidak bener kuwi mau kandhane Bagong. Tidak semua orang punya gaji, tapi semua orang
punya rezeki, ngono ya ta. Ah, semua orang punya rezeki. Ah, rezeki sing kei ya kuwi mau Gusti Allah sing ngecat lombok kuwi mau. Ya ta Gusti Allah Kang Maha Kawasa ngono ya ta. Gusti Allah ya sing ngecat lombok sing mitake langit lan bumi, sing mitake awan bengi ngono kuwi. Kuwi ya panutane dhewe sing mbok sembah ya kuwi, rasa nyembah liya-liyane ngono ta. Sing mbok sembah ya Gusti Allah. Gusti Allah ning donya kuwi ya gur siji, agama apa wae iki nyembah ya Gusti Allah siji ki mau, ngono tak kandhani ora. Wis.